Daitan. Monggo Pak, mereka Pak. Bekso kali kula monggo. Napa kula sing mandap? Oh,
Bojomu namanya Inggris. Inggris. Papa kerja ya sayang. Perawan Kalimantan Mas Lenjir nek ngene ganteng ya. Telek. Ora percaya weh. Bocah-bocah kene lho perawan-perawan kene yang ketemu aku mlok ora ngerti jenenge Mas Lenjir. Perawan edan. Perawan kene ora ngerti kowe. Oh, kowe kenal Mas Lenjir ora? Perawan edan, kene sarapno. Sarapno. Kandhane ora percaya weh. Kandhane. Wong kene iki ora ono sing. Kowe patute karo rondo, karo perawan. Weh, kene perawan lho. Hah? Perawan-perawan gini karena aku ini. Kayak itu Mas Lenjir ya, kayak lu, kayak lu Mas Boy, Mas Boy. Mas Boy anak garangan. Anak garangan, anak jalanan RCTI ini lu. Yang penting aku karo Kang Idin. Men. Lah pokok, aku untuk perawan, lu nanti perawannya mau. Ayo. Perawannya pelindes sepur. Enggak. Pilihanku meripat biru pamrihi resolusinya engkang warni yang takut isi hatiku besu kowe lah. Ayo nyonge pengen joget. Ayo yo. Gondrongi marai mumet dasku. Aku tuh kok golek ngene-ngene. Bojoku nesu. Ye, alhamdulillah. Tandane sayang le cemburu. Teko omah ra kei ra popo. Makke
nggo sapa, Mas? Endi? Sing biru. Endi lho? Sing biru dienggo sapa? Alah bojoku dilangke. Dikeke nganu brondonge. Langsung tak tembak ku brondonge. Ah. Masa? Tenan. Tembake endi? Eh, tembakku pendek, laras pendek. Oh. Ning cocok ngono iki ya iso panjang. Berarti ampun tembake kae no. Tembake sapa? Guriki kok ya apa? Jumas, Mas, kalau aku mbok kamleng itu. Eh? Aku mbok kamleng. Hei, bojoku wis tak tupak, masa kowe sing lagi ya mbok samplok kok. Masa lara, Dik. Sithik, Ma. Lara, Dik. Ya. Nangis lho, Mas, nangis lho, Mas. Aku sama kamu, Mas Woko. Aku sudah dikhianati nama istriku. Ayo toh, Mas. Aku karo Kang Iden kok. Eh, kene kan kene karo aku. Moh, gila. Ayam. Sekaline gila aku bareng karo. Ayo. Ya Allah. Pokoke nak pas awak dhewe berdua aja mbayangke nak aku ning panggung. Ben ora gila. Bojoku ya ngono tak tutupi raiku kok. Pakai gambar nganu Mas Boy anak garangan. Oh, anak garangan meneh, anak jalanan. Mas wis aku blek pipis. Wis kebak lho. Wis kebak. Ayo ngadek kok. Sik. Mah aku sesuk ora tahan lho. Aku ya melu. Siti lho, Mah. Siti ya. Selara tahan, Mah. Ayo. Lho. Ferdi. Ayo ta. Pilihanku. Cah iki malah guyu wae. Cah iki kok tuwal-tuwal, kamu suka sama tante. Lanjut ta wae. Dik Yuli. Pilihanku. Pilihanku biru amri. Besuki, persanan wa, ahli.
cek lo. Janji, janjiku heling sumedhot rasing tias ingsun prasopo sinaksenan bumi tangis ing tias ngenteni padhara bulan